Dulur-dulur sing manggon sekitar kene tulung dijlentrehake. Kene iki masuk pojok apa Campurjo ya. Ana kanal utawa saluran air lur. Oh iya. Ki golek apa Pakmu? Mancing, Pak. Endi entuke? Mancing teng ngisor, Pak. Endi pancingmu? Teng ngisor, Pak. Oh, Lah tinggal aden. lah kek kancamu mancing nek kono no. PLT Kota Kediri, instalasi pengolahan lumpur tinja menjadi pupuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine kanggo dulur-dulur muslim. Muga-muga posone iso nutuk lan berkah. Amin. Jalan Dr. Saharjo dulur-dulur, jalan penghubung antarane Kota Kediri lan Nganjuk utawa Jalan Raya Kediri Nganjuk. Tanda panah TPA dan IPLT. Nah, TPA itu tempat penampungan akhir sampah sekaligus ono pengolahane. IPLT instalasi pengolahan lumpur tinja dulur-dulur. Jadi nenggone wilayah Klothok iku ono dua instalasi limbah dulur-dulur ing telatah Kota Kediri paling pinggir. Kaya sing wis tak sebutake mau, sing pertama TPA, tempat penampungan akhir sampah. Sing kedua IPLT, instalasi pengolahan limbah utawa lumpur tinja menjadi pupuk. Latar belakang Gunung Klothok dulur-dulur, wilayah Kelurahan Pojok, lingkungan Klothok, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Spesial dina iki dulur-dulur tak jak nanggone IPLT dhisik. Amarga lagi viral sing pertama, sing kedua aku durung nate blas nanggone Taman IPLT. Yen neng IPLT ne dhewe iku wis nate wektu iku tanpa sengaja dulur-dulur pas santai-santai sepedaan lho kok enek IPLT. Terus sing kabar keriki ana tamane, dadine dina iki awake dhewe rada sedikit blusukan lur. Neng wilayah lingkungan Klothok, Kelurahan Pojok, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri, apa Campurjo ya kene iki. Dulur-dulur sing manggon sekitar kene tulung dijlentrehake. Kene iki masuk pojok apa Campurjo ya. Ana kanal utawa saluran air kang resik banget lur. Ki nggih sepedaan ya penak lur. Kapankah aku pernah nyoba, cuman mergo mendung terus arepe udan gak sida lur. Iki aku setengah ngawur mergone keliru dalan ketoke. Tapi saelingku yen nanggone IPLT ku iso liwat dalan setapak ngarep iki lur. Kul yen petuk bocah utawa wong njajal tak takon lur. Pancen wilayah persawahan utawa kebon lur iki. Ning ketok manuk ibri-ibriku pancen salah siji keistimewaan Kediri lur. Oh iya. Ki golek apa Pakmu? Mancing, Pak. Endi entuke? Mancing teng ngisor, Pak. Endi pancingmu? Teng ngisor, Pak. Oh, Lah tinggal aden.
Lah kek kancamu mancing nek kono no. Sanajana banyune apa kaya enek lupure tapi resik saka sampah lur. Wajar pancen musim mudan wilayah gunung sebagian kan longsor to lur. Ayo saiki dilanjut nang nggone lokasi IPLT instalasi pengolahan lumpur tinja. Ngarep kuwi lur sebagian bangunane ayo rada dicedhaki. Tulisane bakal tak sepi lur, tak golek angel sing penak. Instalasi pengolahan lumpur tinja Kota Kediri lur. Ki halamane ombo latar belakang Gunung Klothok lur, ketok biru-biru ngarep kae. Lah saiki lanjut nenggone Taman IPLT lur. Iki lur tak zoom. Dadi nang Kediri kuwi instalasi pengolahan limbah sampah itu loro lur. Sing pertama TPA, lokasine oleh sebelah Bong Cino Klothok. Sing kedua iki lur, iki luwih anyar. IPLT saiki neng tamane. Dadi tamane iki oleh ngarepe lho rada nyerong sithik bar jembatan iki. Info saka bocah cilik-cilik mau. Sadurunge iki wis viral nang TikTok, terus nek platform yang lain uga ono YouTube. Iki penak lur nggih mlaku-mlaku, nggih lari-lari. Cuman pancen se kategori anyar dadi wit-witane sik rong grumbul lur. Kursi-kursine kokoh saka wesi lur. Dadi bar mlaku-mlaku utawa mlayu-mlayu rada kesel iso leren neng bangku-bangku sing wis disediakake lur. Lokasine bener-bener dikupengi sawah lur. Cuman sebelahe ngarepe ngono wis perkampungan. Yen gak kliru lek gak Klothok yo lingkungan Campurjo lur. Tulung pisan maneh tumrap kanca-kanca sing manggon neng kene lan sekitare disepil ya masuk wilayah Klothok utawa Campurjo ya. Iki yen wis tandurane wis ngrembaka bakal apik lur. Sayang kan sik lagi ditandur kaya nek nggone ngarepe stasiun sepur Kota Kediri. Sing jelas ora kaleng-kaleng lan sekedarnya lur. Lingkungan persawahan ki yen isu utawa sore ngono seger banget. Yen awan kaya aku pas rene saiki ki rasane rada sumuk lan panas lur. Sanajana mendung. Dadi awake dhewe malah ko walike. Jane kan bagian ngarep kae lho engko tak sepil. Ngarepe enek jalan kampung lur. Yen gak Klothok iki Klothok lur kira-kira. Tulur dulur sing ngerti disepil ya Klothok utawa Campurjo. Iki lur ngarepe tandurane rada apik tamane iki mergo ya tanduran wis dadi sing ditandur. IPLT Kota Kediri instalasi pengolahan lumpur tinja menjadi pupuk. Berlatar belakang persawahan kang saiki ditanduri tebu lur lan Gunung Klothok. Oke kangge dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol abange. Taman ramah, maksudnya ya ramah lingkungan lur. Sawetara video bakal tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.